Manjra ingkang puspita rum kasiring samira nomre Sekar gadung ko ngas gandanyo maweh raras retnane iya Putraku nggir wong bagus Abimanyu. Katemben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan yen to putraku Abimanyu yektine digadhang-gadhang dikekudang ing besuk ingkang bisa jumeneng nata ngesuwi para kawula. Umpama ora mengkono ya mung sira ingkang besuk bisa nurunake sejarahing ratu. Nanging tumrapung bapa iki malah abot krana apa? Krana sawijining ratu mono ora gampang. Merga ratu iku beda kelawan kawula. Yen kawula wenang ukur marang kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan. Lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah, nanging iku amanah. Tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sawutuhe tumrap negara lan para kawulane. Dadi yen wis saguh aja golek sugih, yen wis sagah aja golek turah, yen wis gelem aja banjur golek pengalem kulup nggir Abimanyu. Duh, Kanjeng Rama jimat pepundhen kula. Yektosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika mboten lepat. Krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar. Tuna ing budi cingkrang ing samukawis. Lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged ngudhahaken gesang kula menika kangge nusa bangsa duwe negari Rama. Nggir, anakku Abimanyu kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Pun Rama iki saktine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikekudang ing besuk bisa neruske sejarahing ratu. Nanging kena apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih, krana kula ngrumaosi samukawisipun kula inggih tasih kirang kejawi kula mboten pantes. Putra-putra Pandhawa menika mboten namung Abimanyu, nanging tasih kathah. Kados Kang Mas Pancawala, Kang Mas Gatotkaca, Kang Mas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama Abimanyu. Bombong-bombong wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil, tegese bisa ngluhurke lan njunjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka, jagat wis nekseni lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata, ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kepinteran, supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu, pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa. Sira ingkang wis dikekudang aja nganti kendho, aja mangru tingal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lajering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumindhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas saka karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana umpama besok sira dadi ratu ya kudu ngasta daya panguwasa luhur, ngampil gaibing widhi lan ingkang luwih wigati, sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata nggayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu prihatin nggayuh dhewe. Lamun sira ora bisa nggayuh wahyu, utamane wahyu ning ratu, aja nganti Abimanyu ngaku yen anak Arjuna. Wong bagus wa picer muwun tanpa guna lamun ijin Ndara lanang kula Gus Ndara Abimanyu. Ampun sumangga raosipun mundhak tumpang suh. Kyai Semar, umpama aku mati wae piye yayi? Ampun ampun. Ampun ngaten, Gus. Ramamu nggih Ndara Janaka niku piyantunipun ladak lirih. Niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngemong kang Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Piyaine pancen ladak lirih. Mulayan paring pak piwucalan paring duka, kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus, wong tuwa sing wis bisa jejer dadi guru nggih dadi paugerane urip, niku kangge njaga mulih yuwananing tedhak turun. Tegese karaharjan ya keselametaning kanggo anak putune kudu taberi mulangake gegebengan. Niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada. Krana nek pun kebacut mati niku mboten badhe saged ningali warisan, ninggali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga nek wonge wis mati niku pun mboten saged diguroni meneh. Umpama iso diguroni ya mung tinggalane ngelmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge di live streaming. Utawi enten rekamane. Niku niku. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke. Mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung telung perkara inggih niku. Siji anu setunggal. Amal utawa lelabuhan. Ingkang kaping pindho ngelmu ingkang piguna. Ingkang kaping telu dongane anak lanang ingkang soleh. Nah mula anu nggih. Mula kados ramamu Arjuna nggih Raden Arjuna menika nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku pun boten luput, boten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruhe dinggo dhewe niku nggih boten becik. Lan wong tuwa niku nek ngandhani anak putu niku boten wonten sing ajeng jlomprongake. Punten pun. Mumpung sampean isih jembar kalangin isih padhang rembulane, mang tindake kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan iku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari. Napa malih jengandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarah ratu ing Nuswa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhakaken wahyuning ratu, manggayuh nggih Den Ndara kula, Ndara Abimanyu. Caritane satriya linuwih amardi mring kautaman tanpa kat mring pangestine. Oh Kyai, kula wonten dawuh Ndara, biar padang trawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sosro. Dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kyai Semar. Kang mangkono tak suwun namung puja sesanti lan puja mantra pangestunipun para sepuh, uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akalan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gondelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibahanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu. Nanging Kyai, pripun Ndara pripun? Reh ning aku mau dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama. Mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya ngene. Lah banjur ajeng wujud napa? Napa dados Semar mawon? Mengke kula tak dados Ndara Abimanyu. Ora Kyai. Napa dados Dragon Ball mawon? Ora Kyai. Lam ajeng dados menapa? Samengko. Samengko Abimanyu bakal membo dadi pandhita. Ah, dados pandhita? Iya Kyai. Mergaya kanthi sarana dadi pandhita. Dimen manteng ciptaku nggonku nggayuh wahyuning ratu Kyai. Nggih, nggih. Nggih pun niku nggih sae niku pun mang tindake. Kula nderek ngawat-awati ethok-ethok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumomenging tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu sapa sing darpe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu. Den ndara kula ndara Abimanyu. Iya Kyai. carita linarik runtuting basa. Dawa gunung emus rasa yen linarasa karaos. Mula cari ruang rasawani kuing diri, rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma Gilokaca. Jarweh usirakup caing carita lo becik wis gumlaran jroning pakeliran ya kang sejatine ambersani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Daru Myang Kartika kinurba kudrate kang kawasa. Sari ratri angetri bawana pura ing tekaing Duksina gilir gumanti tanpa kemba. Teman dadya petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Tadhukulan nang arta mangarga snirambu Jawapating ngrembyah. Dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga, Bronwana yang Brontaya. Dadya pepranaan ingkang tanpa wicalan. Jalma manungsa tinitah priya wanita spana-pana anut golonganing bangsa dewi-dewi. Anegari punita ingkang kaya adidasa purwa eka marang sawiji adilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senajan kathah titahing doh ingkang sinangga ing pratiwi kinasungane ngakasa kinapit ing samudra rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring negari Dwarawati. Ya ing negari Ndoraka, ya negari Benggala Manik, pramila winastan negari Dwarawati. Yaku palawaning jagat utawi wenganing rasa. Ndoraka panggonaning bebuka apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangkawit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir lemah ripah lojinawi kertotata turaharja tur dasar pura kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nungsa bangsa lan negari. Tuh negari Nggorawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagati dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mira datanama mukal lamun ngenguwung tejane. Ngambar arum kuntaping negari. Lah, sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyokrawati. Yakti aja juluk Mo Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba. Ya Sang Kesawa, ya Wasudewa. Narayana, Danardana, ya Sang Wisnumurti. Narendra ingkang bebudi bawa laksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes. Kapunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata. Lah sirentawa ingkang kepareng caket mangarsa lenggah mabu kamare kelu Susilarjo wadana tumungkul yayah konjeming pratiwi. Tumenika arnanira pisanipun putra dalem sadra ing parang Garuda. Kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkeraken pisanipun satriya nggarba ruji. Nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulanjaya. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem Rekyana Patih Udawa. Kasambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja. Amber amblabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjrahing puspita. Mangono rih wusing samekta. Sang nata arsa medhar sabda. Dadya mangkono pangodas marani indra ingkang dereng kababaring lisan. Sritenon ning pasewakan busana maneka warna Puswite kudyana miyang banjarah sarwa rukma ranggeng wane narawata ana Oprabanya kang sumirat nyaring teja kaliwaran leraki lat sisiring dadi wimbo kekondomre inggih katiuping samirana mandra sabaran mangambar kongas ngepeki madyaning pasewakan tandya. Nyuwun sukma jagat mangadya linuwih Kakang Pati Udawa. Kaiwa kongsi ndadekke kaget ing pamikira. Marmane pisuwanira ingsun piji mangarsa, saekti ingsun mung bakal mundhut pawarta. Kadiparananggonira rumeksa prajan ingsun Kakang Pati Udawa. Hai nok non nok non. Inggih awit mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sungupeng ing panjenenganing nata. Boten wonten ingkang anglirwakaken dawuh. Senadyan para kawula ugi tansah tuwa ing boga astra, nadyan tansah sumanggem ing karya. Akarya luhuring nusa, bangsa lan negari ae nok non, nok non inggih sinuwun. Ya ya Pati Udawa. Ingsun nedha nrima dene sira widagda rumeksa prajan ingsun lan bisa njunjung asma keprabon ingsun. Pakaryan ingkang kaya mangkono lestarekna patih Kakang Pati Udawa. Hai nok non. Kejawi saking menika sowanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumangga pangabekti sinuwun. Ya ya. Ya ya Pati Udawa. Wus ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa pisowanira lan padha kanthi raharja Yai Yai Setyaki. Inggih. Awit mundi pangestunipun Jengkoko Prabu lulus raharja pisowanipun ingkang Rayi Garbaruci boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang Rayi ngaturaken sumangga pangabekti kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Jengkoko Prabu ing Ndorowati. Setyaki sura ngaturke pangabekti wus ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun. Astutine ingsun wae tampanana Setyaki. Ya inuk-nun. Sanget kapundi mugi ndadosna jimat paripih. Putraning sun Kulup Samba Wisnubrata kepara ngarsa pisowanira Kulup Kulup Samba pranaknon. Inggih Koko Prabu, kejawi saking menika pisowanipun ingkang putra pun Samba ngaturaken sumangga ming pangabekti kunjuk wonten sandhap pepadanipun Kanjeng Rama Prabu. Samba sira ngaturke pangabekti wus ingsun tampa akarya bombong tias ingsun. Pangestunipun Rama wae gehage tampanana ya Ger Samba. Kawula nggih sanget anggen kula mundi Rama Prabu. Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Rama Prabu. Kepareng kang putra pun Samba lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Ingkang putra sampun sumedya linengaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Hanjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre sekar gadung ngas kadanyo maweh raras ratnaning driya Samba ana tetembungan anak anungan nindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ing pakarti. Samba pun Rama iki tinita dadi wong tuwa dasare yuswaku wis saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakale ya banjur nglewang mangulon. Lan ora suwe maneh ning diparane mesti aku bakal manjing surup sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal ngenyangi pisahing raga karo sukma. Ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat, ning sing kasinuwan derajat pangkat, ora mawas sing bagus, sing ala kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip urip iku ana werna loro. Yaiku urip sadurunge mati lan urip sawuse mati. Sing kaping pindho saiki ngrembug babagan negara Ndorowati iki merga sing jeneng negara Sentosa mono yen to negara kono kebak ing katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratune pangembating praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka kapti praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintahan kang resik lan wibawa, ngerti? Nggih, Rama. Nanging lajeng menapa keparingipun Rama Prabu? Ya mung umpama ing ngarep ingsun ngendika yen wong urip mono ning diparane mesti lumaku ning jagat peteng, bali marang alam baka lan umpama pun Rama wis ngancik tataran iku mestine ingkang kudu nglintir keprabon ingsun jumeneng nata ing Ndorowati sapa meneh? Ya mung putrane ingsun Samba. Sira ora kabotan to? Umpama nglintir keprabon ingsun. Inggih. Mestinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba mboten badhe kawratan yen dados ratu Ndorowati. Kula sagah jumeneng nata ing negari Ndorowati, Rama. Bagus, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasanana tembung taruna ngungkuli bapa. Merga pangajap ingsun lingsire keprabon ora wurung besuk ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang lintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira, sira kudu pinter piguna lan kudu bisa ngedohi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih igo lan pertikel. Lirih kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulino nanjakake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure anak ratu kudu tansah ngedohi marang piyala. Tegese anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kena ngopo? Yen ingsun sawang kepinteranmu kuwi durung sepira, nanging jebul kasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa? Rina wengi jeneng sira mun tansah rupian-rupian suka parisuka nguda kasenengane raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngagungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung nguja ardaning nepsu. Apa dikira pun Rama ora prisa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama prisa kok? Kowe mung ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok craki. Pentin, pentin, pentin. Malah kepara gonta-ganti wanita. Kaya simbah. Mbah geter. Iya apa ora? Iya apa ora? Nggih. Sombo, sombo. Banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora ana piguna kanggo bebrayan. Sombo, pun Rama ngendika akeh-akeh mangkene iki merga pun Rama tresna marang jeneng sira. Mula aja nganti ndadekke renggeting pamikirira, Sombo. Sikra-sikra yen permana ganca. Sikra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek maro singsang. Katri gumulung mangra empak punggung. Katri gumulung mangrempahing wadya gurta guru reka kiri kiri. Gurta guru reka kiri kiri gumregut makut mangajab. Oh, duh Rama Prabu jimat pepunden kula. Sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu. Kados tinonjok braja lungit kula destun saestu. Ing atas kula menika putra Nata Binathara. Nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegongaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngrumaosi bilih kula menika tasih adigang adigung adiguna. Kula nyuwun pangapunten Rama. Syukur, syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese lekas sira isih bisa didandani. Merga pun Rama iki mecut marang sira Samba. Saru dinuru ing akeh yen putra Dwarawati sing wis kondhang kajana priya. Ratu Sutyaning Ratiti sing Bathara Wisnu. Jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus Samba. Nuwun sewu. Angger Samba menika wau kenging menapa kok ngertos-ngertos lajeng klepat kesah. Lho, lehmu sowan linggone ngarep ki nggatekke apa Ram? Mirengke pengendikaning pun Kakang apa ora? Apa malah nglamun? Inggih. Kirang wijang rak turu ning. Nanti-nanti ana cewek le ngematke serius. Jenengan iku ampun ngaten. Alah. Moyo glemak-glemi omong-omongan ro aku kok. Mulane inggih. Mulane sesuk meneh ki nek ning pasewakan ki nggatekke. Nggih. Pikirane ora tekan kono-kono. Ora nglamun wae. Lemune mau ayu banget e ngono. Nggih, nggih nyuwun pangapunten. Setyaki Udawa. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba, nanging niatku pancen nyeblak mecut. Mecut dimen Samba kae ora mung sumendhe marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi. Karuwana yen kalenggan iki Jawata bakal matedhakake kanugrahan wahyuning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya ngono kuwi mau, dimen ginugah rasane mengkono. Nggih. Mila kok lajeng klepat kesah, ya wis ben wae. Nadyan mengkono Setyaki lan Kakang Udawa. Aja ditegake putramu Samba, awat-awatan bebasan adoh diceraki, cerak mbok doi. Sing baku tetep diulati karepe Samba, arep piye? Syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan maha sing asampun tapa nggayuh wahyuning ratu. Nok non, nok non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetno ati-ati Udawa. Jeneng sira uga awat-awatana putramu Samba babar pisan bodolna pasewakan. Ingsun nedya kondur kedaton. Nok non, nok non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa Surtiti ngati-ati aja ninggal prayoga purna gatining parangkilan. Sanata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kinapit gambaran gading kadherekaken sangganing para banjeti tanggung jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pecaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandura tindaknya Sri Naranata lamun katiron kaya tansah sesanti kamulyane. Heeh, matur sembah nuwun. Mendol lungguh sik ya, Nok ya. Mak. Lah iki kon lungguh kok malah joget-joget to kae iki? Mengko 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 munggah meneh mengko. Heeh. Nduk, piye, Mak? Alhamdulillah. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Ingkang Maha Agung, dene awak dhewe kelakon sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ana ngersaning para pepundhen lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Dusun Krandon, Sidamaya, Nggodean. Ngono. Heeh. Nggodean, Mak. Heeh, iki meng cerak karo omah. Iya. Mula sadurunge matur akeh-akeh, luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik katur wonten ngersanipun Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh, Mak. Heeh, Mak. Heeh, Nduk. Kleru aku ngantian. Oh, sik mau catetane nggon HP, C. Nah, iki ora malah dihapus to karo kancaku ki. Bapak Pak Haryadi, nah niki kagem Bapak Pak Haryadi Lurah, Lurah Sidomulyo kene. Iya. Sido ngendi? Sidomaya. Ha iki lek nulis nggon kertas Sidomulyo. Iya, Sidomaya. Sing nulis sapa to iki jane iki? Sing nulis sapa to? Kancamu to, Mak. Sesuk di nganu penggal wae. Ora kejem-kejem ya ora jenenge wong kleru. Rampung langsung. Mergo menungso kedunungan ina lali salah apa mati. Iya. Heeh, terus iki ya. Terus ana anggota DPRD DIY. Oh, ya apa iya, Mak? Heeh, iki panjenengane ya lenggah Bapak Sofyan Setyo Darmawan. Iya. Terus ana Pak Kapolsek. Waduh, ora aku kecekel meneh piye, Mak? Ora. Ora, kuwi sing kecekel lak ora awak dhewe. Neng Sopo wis ora usah dibahas ora apik kaya ngono kuwi. Terus Pak Dan Ramil, iya, Mak. Terus dan apa jenenge? Ulang tak waca ulang apa jenenge? Tak baca ulang basa Indonesia wae. Pak Haryadi Lurah Sidomaya, perangkat dan staf. Iya. Terus apa meneh, Mak? Iki isih akeh ya iki jane. Terus Bapak Haji Sudarsono Ketua BP Kalurahan Sidomaya dan jajarannya. Iya. Banjur sapa meneh? Ana Bapak Supriyadi Ketua Sanggar Seni Sekar Tanjung beserta anggotanya. Iya. Terus ana sapa meneh? Bapak Gunawan yang di tempat Bapak Darmanto Kepala Satpol PP Sleman. Iya, Mak. Terus iki sing tak aku tak maca sing ning WA. WA ku ya apa, Nduk? WA ki nggon aplikasi. Kowe iki mulane tuku HP. Aku ora iso leng nganggo e. Karang aku ki ora kulino nek menjat-menjat kaya ngono kuwi. Terus ki ana sponsorship. Waduh. Kundha Kabudayan DIY, terus ana saka Kundha Kabudayan Kabupaten Sleman, terus Kalurahan Sidomaya, LPMK Unit Krandon, Rocket Chicken, terus Agustin Salon, terus ana Bapak Haji Sumadi, Tami Beras, warga masyarakat Krandon ngono. Terus apa jenenge? Iki ujupe barang durung diaturke. Iya, Mak, terus ujupe iki apa? Ujupe kuwi dalam rangka merti desa. Oh, merti desa. Heeh. Jan gayeng sing nonton ya akeh. Akeh, heeh. Akeh banget. Aku isin jane nek ditonton wong akeh ngene iki. Nek nonton untung wae aku madhep debok. Dadi ora weruh apa-apa aku. Ngadep mburi sithik ku langsung merinding. Isin aku nduk jane, Nduk. Ya ora apa-apa, Mak. Nekat wae. Heeh, aku nekat kok. Aku nek wirang-wirang sisan kok, Nduk. Aku wonge gelem nekat kok. Iya, diteruske sik. Heeh. Terus aku ki apa jenenge le nekat ya dijare arep teruske. Engko sik dirit meneh. Dirit meneh engko sik le neruske. Aku le nekat ki ya nurun. Nurun saka sapa? Saka bapakku no. Saka bapakku wis nurun le nekat saya meneh ditambahi sing rebab kae. Ora saya nekat aku. Bapakmu jan nekat tenan. Ayo nekat kabeh kae iki. Terus kowe melu nekat? Nekat wae tak contoh kok. Aku nek nyontoh-nyontoh kabeh kok. Ora tak pilih-pilih. Iya. Terus ya iki ya ora nek bayari kanca-kanca sesuk. Wong sing mburiku kok njuk muni bayari kanca-kanca. Sesuk, heeh. Sesuk nganu. Neng Sedayu. Waduh. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.